Urip iku sejatine dudu perkara apa sing didelok wong liya. Dudu babagan pira akeh jempol sing mampir ing postingan media sosial. Nanging babagan apa sing dirasake ing jero ati. Sing jenenge ayem iku asale saka rasa syukur lan dadi awake dhewe. Nanging kabeh pitutur kuwi kaya ora ana gunane kanggo Santi. Kanggo dheweke, pandangane kanca-kancane iku kabeh-kabeh. Dheweke ngerasa ajine awake mung gumantung saka penilaian wong liya. Saben dina Santi ngetokake tenaga sing gedhe banget mung kanggo njaga gengsine. Dheweke luwih milih nutupi kenyataan sing pahit nganggo topeng kemewahan sing sejatine mung semu. Duk, Santi, nyo, iki sama SPP-mu. Bu, SPP ku iki kapan dibayar ya? Saiki ulang ngarep kaya apa? Aku iki yo pengen ganti HP, Bu. HP ku wis elek, aku izin karo kanca-kancaku. Kamerane yo wis bulak. Duk, ibu iki mek dodol gorengan. Gak iso gawe tuku HP anyar, Duk. Gak mampu, Ibu. Halah, Bu, wis godene lah. Saatnya istirahat. It's time to have break. Tambah dina iki lho pelajaran matematika kok tambah ya sih. Iya. Angel. Mas ayo rek tuai sumpah nang kelas. Ayo wes. Ayo. Saiki nanti yo kok gak turun. Arek iki kelas mau. Alah, iya wis. Aku dilongkon tulis ki njupuk pimpinan kantor. Ah, ya wes. Ya wes. Ya wes. Iya dah. Hei, losan lah kok mengge jaket. Iya, adem. Ayo nang kantin ndak sing angkat-angkat. Ayo. Wisan, HP-mu anyar ta? Bapak limo ta iki? Halarin wong iki lo barang sepele, bapakku wingi takon, Santi butuh HP ta langsung ditukokno. Iki larang lo. San, awakmu wingi jare durung bayar SPP, kok malah tuku HP anyar? Apa gak mending gawe bayar sekolah sik ae? Loh, SPP ku lo wis lunas. Bapakku kan pengusaha, duit sakmono lo gak ana artine. Iku mang jare ana sing dihukum. Apa emang? Iya, Iku mang gara-gara Apa rek pengusaha? Apa rek? Sapa pengusaha? Gayamu aisan pengusaha apa? Wong aku wingi ro ibumu dodol gorengan nang pasar mulai kon sok-sokan dadi sultan. Iya, Bim. Wingi aku ketok ibumu ya. Nang pasar nggih peda ontel ngetono gorengan. Kamu lo salah ndelok rek. Iku lo duduk ibuku, iku lo pembantuku. San, wingi aku biasanya gak ngek ngono. Saiki gawe iPhone wah komrek. Wingi gawe Android. Padahal wingi barange elek-elek kabeh. Tapi iki tuku iPhone tuku sapa? Nah, makane iku. San, iki mau dititipi surat kepada Jarine sih awakmu dipanggil karena mbak SPP itu bulan. Sepurane ya rek, aku salah. Barang wingi iku tak tuku nganggo duit SPP sing tak jaluk saka ibuku. Jadi sama iki ambijuki aku. Wes Rin, gak usah dipojokno. San, awakmu lo ayu, pinter pisan. Jadi gak usah gawe barang larang. Gengsiku nyusahno orek lan wong tuamu.
Bener, masih wong tuaku mampu lah aku ora tau pamer. Amarga sing gawe kene diajani wong liya iku kudu barang. Nanging prestasi lan tata krama. Wis saiki ngene ae. HP-mu iku kan gak iso dibalekkno ya. Engko duwe iso gawe bayar SPP-mu. Nah, kene iku tetep iso dadi kanca baikmu. Kene iku gak bakal mandang awakmu teko barang-barang sing mbok gawe kok. Santai ae sih. Sepurane ya rek. Apa-apa ada di hati kok welek gini. Orang miskin dasar. Halo deh saya deh. Enggak, gak usah ngurus saya ini. Cen, keluarga tuh kebetulan gorengan. Mulai saiki aku bakal dadi Santi sing apa onone ora ngono-ngonokno. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam Nak. Kenapa kok nangis? Sepurane nggih. Kenapa kok jalan sepura Nak? Duit SPP-ne selama iki ora pernah tak bayar ke Bu. Terus bagaimana apa Dok? Ya Allah. Aku tuku HP Bu. HP apa ya Allah Gusti? Aku tuku HP iPhone 17 Pro Max Silver 2 TB Inggayam Bu. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti. Paring kula sabar ya Allah. Sepurane Bu. Walah Nak. Ya wes lah Nak. Yang berlalu sudah abu. Wes aja nangis maneh sampean Nak. Ibu wis nyepurane awakmu. Ojo dibaleni maneh ya. Sepurane nggih Bu. Iya, wis gak apa-apa. Wes aja nangis maneh. Ibu wis masak kesukaanmu. Nasi kebuli. Wes Nak, ojo nangis maneh Nak. Iki Mas HP-ne HP supun piro, Mbak? 17. Lapa Mbak itu? Kamu niku bayar SPP. Bayar SPP. Jalan rego pinten? 75 wis Mas pen Joko. 75. iPhone 17. Nego halus ya? Piro ya Mas? Sing cocok ngono lho. Telu. Tenturan. Ya Allah Mas. Aja nemen-nemen kok anak kene kok satu HP. Ya wis lah, 6 wis 6. Aku ikut tuku 75 juta, mbok tuku 6 juta itu loh. Maksudmu piro? Ya apa sih? 5. Sidak wis. Suwita iki. 60. Kok lho. Gak balik modal aku Mas. Wis 68 wis. Tuh, 74 Mas. Kurang-kurang dikit ya. Bisa mana? Ya wis lah Mas, 74 800. 74 800 itu 70 anggapno. 70 siji. 70 siji. 70 wis langsung tak iki bayar cash. Ya wis Ya wis gak dibayar apa-apa. SPP mu lho. Gak apa-apa Mas. Iya. Deal. Halarin wong iki lo barang sepele bapakku ini kaget. Awakmu iki enggak. San, awakmu wingi jare Duga apa? Wingi kena hukum apa rek? Iku iki kagak sopo telat. Oh, Malah elok kabeh. pantes. Barangmu ya biasanya gak ngono. Kamu biasanya kan Kamu gak. biasa ya? Lah kan ya, kan iki gak iPhone wakong nek. Kok iki sing Pamer, amarga sing gawe diajeni wong liya iku kudu barang. Lho lali. Apa Nak? Awakmu kok nangis sayang? Sing apa onone gak maksa-maksa ono. Ha. Iki wis kurang siji lho rek. Loh, iya dong. Iya. Salin terus aku itu.
ya aku nangis. Yang yang berlalu.